kerja sareng kalian ngudi rezeki live streaming lho ndok. Oh, live streaming. Channelnya apa, Mas? Junani. Iya. Ya muga-muga lancar ugi para sedherek roman pisan ingkang mijil saking Baneran. Nggih. Mugi-mugi kontoripun ugi ngaturaken sukeng. Nggih, menika. Aku yo sangu banyu butek kok, Nduk. Heh? Banyu butek. Heeh, nggih. Kok banyu butek iki apa, Pak? Iki engko nggo nyangoni kedua mempelai. Nggo nyangoni. Ben atine bening suci sing maune atine butek kaya iki. Oh ngoten. Iki ana wahyu trikangga kanggo kedua mempelai. Wahyu sing sepisan sakinah. Nomor 3 wadah, nomor 3 warohmah. Muga-muga ning rezeki manten kalih entuk rumaten saking Gusti ingkang Maha Agung kang gemah ripah loh jinawi. Amin. Apa wandane kang budek iki ditonton kabeh wong sing di HP kaya di studio. Iki beda karo MC liyane iki. Rawe-rawe lantas malang-malang putung tolak sawan balindalan demit orang gulit setan orang doyan. Muga malih bening suci kaya atine manten kekalih sing maune budek kaya paniki. Wis siap. Wis. Ah, yo iki sing tak sangoke kedua mempelai kene. Bening suci kang malih iki yo iku sangune urip bebrayan kagem kekalih kemanten. Ah, nek ngono aku tak matur karo Pak Kesir. Iki mau bawaku okay. Yen ing tawang okay. Dilanjutke kaya sadurunge ayun-ayun mau yen ing tawang langsung nggih okay. Monggo Mas Rion yen ing tawang lanjut ya. Sebentar, Mas.
PKL. Wis iya ngono ya.